aku kampung rasta karang ana nafsu ngaturake sungkem lan uga atur panuwun ingkang tanpa upama marang para sesepuh adisepuh para kyai alim ulama ya no ing wewengkon Grobogan ya bener mak bener karo para pepunden seniman mligine pedalangan para kadang-kadang dalang adik-adik dalang anak-anak dalang saya bareng ripalungguhan iki sing asta mongko dadi kepala Dispora Budpar ki Bapak Wahono seni budaya ngrembaka ing Grobogan. Iya, wayangan ora mung hari jadi no. Mengko yen 17 Agustus kayu digelar wayangan tur dalang lokal, yen pas hari wayang November ngono ya wayangan dalang lokal. Sing tegese pancen panitia mligine Pak Wahono ki ora mbedak-bedakake marang seniman dalang. Aja dalang saka njaba Grobogan wae sing di aturi pentas ana ing alun-alun ning kabeh para generasi penerus dalang-dalang hebat ana ing Grobogan tansah dimunculake no. Iya, kaya ngono kuwi janjane arep diadani setiap 35 hari sekali selapan dina sepisan wayangan dalang lokal ning gandeng enek pemangkasan anggaran rasido. Ha iya, kaya ngono kuwi. Ya wis ngaturake panuwun marang kabeh para pepunden ing Grobogan ya Mak karo Bapak Wakil Bupati Pak Sugeng ingkang piyayine alus kaya ngono. Luar biasa. Mula minangka tandha tresna lan uga persembahane awake dhewe saka Karanganyar karo Grobogan. Ya, merga manut buku sing tak waca mbiyen ki lek sing jenenge malaikat ki dicipta saka wujute sinar utawa cahya. Yen nuwun sewu para iblis kae dicipta saka wujute geni, ning menungsa ki saka lempung. Mongko lempungi anane ya ning Grobogan karo ning Karanganyar. Iya, Pak. Ngono kuwi. Neng liyane kono ki lempung ki rapik kuwi nggih bakal menungsa sak donya ki ya saka Grobogan karo Karanganyar. Mula ya apike yen hari jadi ngene iki ya yen sing nanggap Yai Grobogan dalange ya kudu kok Karanganyar kono. Oh iya ngono kuwi. Ngono lek percaya, ora percaya ya wis. Iya. Ha iya. Omongane wong golek dhuwit ngono kuwi. Aja percaya pokoke. Iya. Monggo Bu Kesi diaturake langkung rumiyin ya kuwi Asmarandana Semarangan. Ya sing klasik dhisik saurunge ngaturi ya kuwi Mas Gareng Jajak. Pelawake Mas Jajak. Loh kuwi mahasiswaku mbiyen ki? Iya. Biyen mahasiswa. Saiki wis viral kaya ngene wis larise ora umum. Syukur tak delok ning YouTube ya wis wah dar-der. Mongko mbiyen iki pisanan dagel mbuh ngakoni apa ora. Melu aku kok, Nduk. Ha iya, Der yo an. Sek mbiyen kuwi. Lah kita kono wong ya enek sewengi wis jan anyep kae. Ha iya, ngene. Jane yo apa laire ada-ada kae jumangkah nggon lindu getar bumi. Kae asine jaman melu aku mbiyen pisan. Ning urung viral kaya saiki. Ha iya, sing ngajari kuwi ya aku mbiyen asline kuwi. Lah kuwi wong enek lho, nyapa lho ayo. Muridku kuwi ayo. Kok angger cah apik muridku kuwi. Enek bocah ayu anakku. Iya. Mangga. Heeh. Bu Kesi aja turu sore kaki Bu Kesi. Ya, nggih salam hormat kagem para sesepuh riyin. Aja